saiki Pak D iki ning cerak wong resiki kolam lele, kolam mbok apa iki? Iki sing jelas hari kedua iki ndeloki Pak D ne kok iki apa namanya ne? Mandor ini kerja ini. Sana ada tokoh masyarakat, ada Pak RW. Wah. Kayak arti apa nih yo? Didelok ya. Enak sing ente iki wae gede lho, Rek. Kita delok perkembangannya sesuk kepiye ya. Iki nek sing ngobong-ngobong iki pembakar apa? Pembakar iwak, pembakar apa yo? Wis ento iwak piro, Pak Di? Baru ketok. Wis ketok gede tapi yo. Anggo didelok rek, ento iwak ning kene. Oh, kita melaku-melaku mbok menawa ento iwak yo. Ning kene iki. Kene iki wingi. Wingi akeh do ento iwak lho. Iki dina kedua iki wis. Oke, Pak Di ternak iki akeh. Jalan-jalan yang gun kolam gede ini aslinya kolam masyarakat ini. Ini udah ngomong sih kita masyarakat. Jadi kolam harus kelola, bukti cara nih ngelola nih. Lagi emek. Iwa ya kadang nyangkut-nyangkut nengin loh, buat menawa ya. Tapi kak yo rera ketok ini. Jadi kita naik itu hibahane kanggo masyarakat. Jadi kaya ini harus kelola bupi ya cara nih kelola masyarakat nih bupi ya. Enak sih ngusulkan juga taman wisata ngono sini. Tapi untuk sementara kita kaya ini kolam ikan nih. Kolam iwak, bu iwak opo, bu iwak lele, bu iwak patin, bu iwak mungkin kayak keramba-keramba kaya ngono mungkin sopo sing gelem. Gelem ngingon nih mungkin ya. Ini proyek. Rezeki neng masyarakat bang, iki lho iya bos ya sing duwe traktor kae. Nah, narik nyileh ngomongi karo karo Pak D ning kuwi. Ning kene Pak D, Pak D ning iki akeh sing ngrasa basa Jawa. Ya maklum neng kutha ta. Tapi akan nyeluk ya Pak D ngono. Ini Pak D kabeh. Ini kan tuh iwa oke nengkin lo. Nah, dia perkembangan nih. Sesok kayak dia bagai sorsi. Langko nek menowo, anu ya, menowo. Wes apa jenis banyu nih wes, wes bening. Jadi nih oleh mancing, kita coba nih oleh mancing, pancing iwa ya popo. Ya. Untuk iwak e gedhe lho. Wis didelok ya iwak. Gile iwak iki iwak kutuk iki. Kuwi nang jero iki iwak e. Dadi tak cukupe ya. Lho yo malah malah mabur. Yo ngalah yo ngalah. Blus sak men iki. Wis mantep tenan rek. Iwak sing diente iwak kutuk. Ngerti iwak kutuk oh sampean. Wak kutuk iwak gabus. Ya wis, saiki anu ya, dinantekke video selanjutnya sesuk kaya apa? Perkembangannya kaya piye, iki dadi apa selanjutnya? Ikuti terus ya channel Pak D ternak iki. Iki kayane arep ternak iwak iki. Mudah-mudahan berhasil ya. Ya wis, assalamualaikum.